Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu iki lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas. Ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa laluku. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya, ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelek? Ndang bar nyanyi bar. Tak mut. Bathuk, bathukmu, bathuk. Ya, mula aku kangen suaramu, ta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah ya ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi kok? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon? Sampean bawa. Terus sing engko aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk e lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu iki lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas. Ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jek curigai karo masa laluku. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya, ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelek? Ndang bar nyanyi bar. Tak mut. Bathuk, bathukmu, bathuk. Pelok. Nyidam sari kekidung memanis. Niken, dalem. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu semakin nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apa. Oh, kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampeyan malah kaya Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu ya, semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar. Kepengen ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se denira mamet prana marang kusumayu. Sedalu tan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Heeh. Wewe. Ngadeg-ngadeg. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Luwe kok dalang kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut. Saya getih dalang kok kon ngodak-ngadeg terus. Nyidam sarining tresna. Mlakune nek ngina ngene kaya mentok. Aku wis bawa, ya ta, saiki nembang nggo mukadimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyidam sari. Heeh. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu. Tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung nek ora. Tenan ya? Ya. Bharatayuddha giles mangsa kala mblabak ludira jagat kebak sesambat tangis kalindhesing wengis kumara kinebut dewaning Antaka Pandhawa Kurawa nyabrang getih madyaning Tegal Kurusetra. Akeh prajurit senopati ingkang gugur madyaning palagan. Ludes tandes keles barisan Kurawa. Kari ijen tanpa rowang. Menteleng mripate kaya singa Sang Duryudana. Yo yo maju maju. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Ah ah ah. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Hey! Hey hey hey! Yo yo. Hey hey! Hey hey! Diranjap aman, diranjap aman. Ayo, ranjap, ranjap. Yo, yo, yo. Perang agung Bratayuda wis pinasti sadulur nyang sana dadi korban ning perang. Duryudana magut yuda. Dadi atur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rina reban mring abdi ing setan alas setan membo menungso Werkudara Werkudere apa yen wis dina kaping 18 kabeh senopatiku mati ana madyaning Kurusetra njur marem rasamu kowe rumangsa menang ana Bharatayuda. Iya he Werkudara, watone Duryudana ratu negara Ngastina isih meger-meger urip, durung gumlundung sirahku, bosok kokok dirubung laler, tegese kowe Pandhawa durung entuk kamenangan. Duryudana, kanthi lelakon iki kowe bakal ngunduh marang tanduranmu biyen Duryudana kakangku. Wiwit kuncung nganti gelung, bayi abang iso mbrangkang dadi satriya crapang lan dadi ratu kondang. Rina pantaraning wengi kowe mung ngumbar marang Kanepson, ndeder marang Kanistan, nyikara marang para Pandhawa sing isih sedulurmu dhewe. Aku biyen kelawan kadang para Pandhawa nganti 12 taun dadi wong alasan ana sajroning alas Kamyaka. Setahun dadi babu ndelik ana negara Wirata ya merga saka pokale Duryudana. Mula mula ripalungguhan iki wis wancine dewane adil bakal njabel nyawamu. Ora usah kakean bebangal kowe Werkudara Werkudere. Dibuktekke ana madyaning Tegal Kurusetra kene. Aku apa Werkudara sing jengkelang kandhane banjur pecah dasmu Duryudana. Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Jiwa manjing Sumangkah grosrusumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk ing Sri Duryudana wis nglumpruk datanpa daya hangga gumlethak lir bangkene buta rambut lukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambe ngloyom suku kanan giring bokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebit aruntang ranting badan sakujur dedel duwel ajur amoh. Apa to darunane kaya mangkono? Labet Sang Bratasena datan ana mareme genyomi lara marang mengsah. Enget marang candhalaning Sang Kurupati. Sakedhap-sakedhap hanggero sora Sang Werkudara sarwi anjambak rikmane Sri Duryudana. Nunten mustaka kajebles-jeblesaken wonten ing Padascuri. Ewa semono pret nyawane Duryudana nganti asawang kunarpa datan bisa pejah. Dangu-dangu Sang Werkudara kendel ngenya milara labet wis rumaos bosen. Temah amung jumeneng hanjegrek teteken gada rujak polo nenggane mengsah ingkang apindha layon. Mongkyo drajating praja kawuryan wusunya ruri purwurah tangreng ukara karana tanpa palupi ing ayang ayang Werkudara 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 wong gemblung tutuk-tutukno anggonmu bungah-bungah merga kowe rumangsa menang perang. Mongko sejatine sejatine kowe Werkudara kowe wong-wong Pandhawa sing kalah, sing menang kuwi aku. Sebab sadurunge aku mati wiwit cilik nganti tuwa aku tansah urip kepenak, mukti wibawa, mubra-mubru mangan enak nyandang wutuh. Ngrasake Hanyokrawati ambau denda dadi ratu disunggi-sunggi. Dadi ratu disunggi-sunggi kawula sak negara Ngastina. Beda karo uripmu, beda karo uripe para Pandhawa. Selawase kowe urip mung dadi wong melarat kesrakat. Saka gandrungmu karo tembung kautaman nganti bola-bali, nganti bola-bali kowe gampang tak sikara, nganti bola-bali kowe gampang tak apusi. Wekasan wekasan kowe sak sedulur-sedulurmu mlebu ning alas dadi popo riman mataun-taun. Gage gagasen Werkudara kaya ngono kuwi sing menang aku apa kowe wong goblok. Mongko sedhela meneh, mongko sedhela meneh kowe bakale mati tuwa. Banjur kapan? Kapan lehmu ngrasake kamukten? Untalen kae negara Ngastina, untalen. Ngastina bandane wis tak entekne karo sedulur-sedulurku Kurawa. Kowe ngepek Ngastina, kowe ngepek Ngastina kari tak tinggali utang-utang negara sing selawase ora bakal bisa kok saur nganti 7 turunan. Ayo, kowe ning Ngastina, kowe ning Ngastina kari nemu tangise rondo-rondo sing ditinggal mati bojone. Tangise bocah yatim piatu sing ora duwe bapa sibu. Gage pikiran, gage pikiran sing menang aku apa kowe Werkudara wong gemblung. Kabeh wong sak jagat, kabeh wong sak jagat padha ngalem karo Werkudara sing jare satriya, sing jare satriya suci ning sejatine Pandhawa kuwi wohe wong selingkuh. Saiki gage pikiran, gage pikiran. Kenang apa kakangmu mbarep sing jenenge Puntadewa kok memper karo Bathara Darma? Merga le selingkuh ibumu Kunti karo Bathara Darma. Mula anak-anak Puntadewa, ngapa wujudmu? Ngapa wujudmu kok jebles-bebles karo Bathara Bayu? Merga le sedeng, le selingkuh ibumu Kunti karo Bayu. Mula nggih nutupi kuwi reka-reka dipek anak angkat. Ngopo kok Janaka memper karo Bathara Asmara? Merga le selingkuh Kunti karo Bathara Asmara. Ngopo kok Nakula Sadewa memper karo Dewa Aswan Aswin? Merga ibumu Kunti leh bedang ibumu karo Aswan Aswin. Cekake, cekake Pandhawa dudu wong utama. Pandhawa dudu wong suci. Anak lima beda bapak, anake lonte turut dalan. Cangkeme Duryudana. Seno sing sabar Yudi, merga manut kodrat, manut kodrat Duryudana iki durung wancine mati, isih kudu ngunduh poing pakarti, ya sekarat ora mati nanging ya ora urip. Ngagak-ngagak 1002 dadi siji, badan sakujur dirubung singgat lan wrejit cacing. Bakale suwene 100 tahun. Banjur banjur dikapake wong elek ku. Prayoga ri palungguhan iki buangen, buangen ning tengahing alas, buangen ning alas. Banjur tindhiyana matu sing gedhe. Ya ing kono, ya ing kono dheweke mengko bakal ngrasakake wohing pakarti. Wiwit cilik nganti tuwa mukti wibawa nanging kamuktene saka wohing cilaka. Wiwit dina iki, wiwit dina iki Duryudana bakal ngrasakake utawa ngunduh wohing karma. 1002 dadi siji nganti 100 taun suwene Yayi. nayoh Baskara titi mangsa kang bener jejer kang luput mawut becik ketitik ala ketara sapa kang bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna surak manengker gumuruh kapracehna lamun to para Pandhawa unggul ing perang Bharatayuda jaya binangun. Ing mangke para Pandhawa sak kulawangsa wis boyong mring nagari Ngastina. Handayani sumilaking pedhot ing bumi Ngastina. Hanyarengi leking jabang bayi ingkang kinandhut Dewi Utari. Tedak turun swargi Sang Abimanyu. Miyak langse Mandala Giri. Miyak langse Mandala Giri Dewi Utari uwat sepisan. Brol ponang riwe kaya dineres. Laire jejabang bayi. Mijil jalu sumunar nganti kaya emas sinangkling. Yekti dadi ungup-ungup wiwara pepadang tentreming jagat raya. Laire Sang Ratu Agung ing tembene. Sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring wayang purwa kang wiwit kuna tekeng duksina wis sembada dadya tuladha hambangun jiwa kang utama. Mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tontonan dadi tuntunan. Sinebut tontonan labet wayang purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita. Kridaning Kyai Dalang kang hamurba carita, olah swara, olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala. Larasing gendhing kelawan tembang sumandhing minangka pepiling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang hanawung sungkawa. Wayang sinebut tuntunan krana wayang purwa dadya srana hanenuntun marang marganing jiwa kang utama. Sinurasa saben parwa peranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci. Tuhu menika Tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana, kang becik ugrana, jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga. Prawira marganing swarga, nista marganing neraka. Lumerek ing mangsa kala gumingsiring wanci, gumelaring nagri Ngastina wis ngancik jaman Kalimataya. Kali tegese jaman, mataya mengku werdi obah. Ebah ewahing jaman labet nagari Ngastina wis ngancik sakbibare perang agung Bharatayuda Jaya Binangun. Senadyan wengi sing peperangan amung 18 dina, parandene wenang sinebut perang ageng labet kathah para ratu, brahmana, satriya ingkang gugur ing madyaning palagan Tegal Kurusetra. Pandhawa ingkang minangka dutaning adil anyebar dharma suci, hambrasta tuk sumbering angkara ingkang kasarira dening para Kurawa. Dene sakmangke para Pandhawa wis boyong marang Praja Ngastina. Dene ingkang ngasta pusaraning adil jumeneng Nalendra nenggih pambayuning para kadang Pandhawa ajejuluk Prabu Puntadewa, Darma Kusuma, Yudhistira, ya Prabu Kalimataya. Wauta ing mangke Sang Nata kepareng miyos siniwaka lenggah ing dampar denta, parandene hamung hanjegrek datan mubah datan musik. Wadana tumungkul netra kumembeng awit rumaos kebak ing dedusan. Ungguling Pandhawa ing Kurusetra mawi pangurbanan para satriya, dwija, para pepunden ingkang dados ancik-ancik kajayaning Pandhawa. Mangkono tanggap ing sasmita Nalendra Dwarawati Sri Bathara Kresna Nata Mandura Prabu Baladewa kadang panenggak Pandhawa Raden Bimasena sigra ngudi cara mrih lejare kang nandhang wigena. Ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan. Dodo. Mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon Mijilangan nira Gina rabak badaya yuwarna nira Sari sari ong o o ong. Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing sun. Duh Koko Prabu, Koko Prabu Ndwarawati tuwin Koko Prabu Mandura. Nyuwun pangapunten dene ingkang rayi tilar ing katrapsilan. Awit Puntadewa rumaos kebak ing dedosan sarta dados sumbering kacintrakan. Senadyan kathah ingkang amastani bilih Bharatayuda Jaya binangun punika perang suci, nanging nyatanipun duh Koko Prabu wentala kejem sarta wengis nyatanipun kathah nuwuhaken pangorbanan saking para sepuh, bapa guru, kadang Putra Sentana miwah para kawula ingkang boten ngertos kintang kimpulipun sarta boten sumerep pojok plereting lelakon. Pating jerit rereyongan kasempyok wengi sing Bharatayuda. Kanthi mekaten duh Koko Prabu, tetela lamunta kamulyaning para Pandhawa ripalenggahan sakmangke mawi ancik-ancik bangkenipun tiyang kathah duh Koko Prabu. Nyuwun pangapunten, nyuwun sewu Yayi, kula kinten namung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kesusahan. Kula wangsuli aturipun pun Kakang, namung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kasusahan. Yayi, kula aturi enget bilih pekliwering kahanan mobah mosi ing swasana menika mboten uwal saking pamerdining Hyang Agung. Menawi mulat gumelaring perang Bharatayuda Jaya Binangun, menawi karaos Pandhawa kebak ing dedosan tegel tega mentala dumateng sedanipun para sepuh kadang miyang para putra. Nanging menawi saking petang kula duh Yayi, Pandhawa mekaten satriya ingkang dados dutaning pangeran ingkang kajibah ngayahi dharma suci ingkang datan kalepetan ing dedosan. Dasaripun menapa? Setunggal, Pandhawa mboten wenang anduwa kodrating pepesten, bebasan kridaning ati datan kuwawa hambedah garising pesti budidayaning manungsa tangeh sembada ngungkuli pamurbaning ingkang maha kuwasa. Ewadene ingkang angka kalih Yayi, Bharatayuda mekaten dados sarana kelampahaning ujar lan kaul, rampunging tagih tinagih miwah lunase utang piutang. Ewadene ingkang pungkasan, Bharatayuda yekti dados sarana sirnaning budi candala icaling watak murka sarta musnane hambek angkara tindak siya ingkang sinandhang dening para Kurawa. Nyuwun pangapunten, kula mboten maida para kadang Pandhawa becik Yayi Punta, Yayi Werkudara, Yayi Arjuna sami bingung bilunglungan kaprawasa ing raos rudatin. Saya-saya menawi angengeti mboten namung para sepuh ingkang dados korban, nanging para putra-putra ugi kasempyok ing aradan. Yayi, Yayi Dharma Putra, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos. Sumangga, sumangga Yayi Prabu Puntadewa wonten manut piwulanging agama ingkang kula tampi. Nalika rumiyin menika wonten cerita dede critane manungsa, sanes critaning dewa, nanging critaning nabi nampi perintah saking Hyang Agung supados nabi kala wau hamejahi dumateng anakipun piyambak. Krana menika perintahing Hyang Agung tartamtu dipun estokaken nalika ingkang putra badhe dipun bleh. Anak kala wau salin wujud dados wedhus mila ngantos ripalungguhan sakmangke wonten pengetan ingkang dipun wastani pengetan kurban. Lah apa to maknane kurban? Sampun ngantos sanget-sanget manungsa menika nggondheli babakan kadonyan. Senadyan punika katresnan anak bojo, derajat pangkat, sawah ombo, tegal jembar punika namung titipaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Menawi sak wanci-wanci pinundhut kita sedaya mboten saged awel sarta ngrundel Yayi, Yayi Puntadewa. Permara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung. Risang ganda wastratmaja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara wayahanto ong ong caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman. Tan pegat mring pangestine, tan pegat mring pangestine, tan pegat mring pangestine. Tan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sangejo wantang Batari Saraswati Sayati Handayani wataring ingkang putra cumadung dawuh Kanjeng Ibu Puntadewa ndak pundhut kautamaning para Pandhawa ingkang mawa pangorbanan semono akehe. Aja nganti muspra lan musna. Kautamaning para Pandhawa ingkang nganggo cagak balunge wong pirang-pirang. Kautamaning para Pandhawa ingkang siniram tetesing getih wong pirang-pirang. Gage gage gunakno kanggo srana memayu hayuning jagat raya. Tak kudang kabeh anak-anakku aja nganti kendho sarta nglokro. Anggene tansah nyebar dharma suci, mulyakake para kawula dasih kanthi dasar adil lan kautaman kula Puntadewa. Bye. Vajrah kang puspita rum kasiring samirana mre segar gadung ko ngas gandanyo ong maweh raras renaning driya Jimat marcapada kula ingkang asipatitah ingkang putra ngaturaken panuwun sih tutur paduka kuwawi paring colok pepadang sarta minangka pepakem kinarya para Pandhawa angayahi darmaning agesang Kanjeng Ibu. Iya ya kulup Puntadewa, ya mung ngene Puntadewa, ana babagan ingkang andadekake cingak ing rasaku mara gage gagasen wiwit para Pandhawa sakluwarga kabeh boyong marang negara Ngastina. Adimu Arjuna kok ora kumpul karo para kadang iki banjur menyang ngendi lungane Permadi Puntadewa. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tantu lusa mengko Sang Dyah Utama Waduh Kanjeng Ibu, babar pisan ingkang putra datan wuninga bab kawontenanipun Yayi Arjuna. Wah, Kunti ibuku, babakan lungane Janaka aja nduk gagas. Aku wis apal, aku wis apal watake Janaka. Aku iso nggagapi Janaka dina iki isih nggendengi lan bebeki randane Duryudana ya kuwi Banowati. Mula rasa nduk gagas kae bocah degleng, kae bocah edan. Uruhanana Werkudara, mongko anak Abimanyu lan Utariri palungguhan iki wis linairake metu lanang. Udakara meh ana sesasi durung pinaringan nama utawa tetenger. Sakgugure si Abimanyu ya mung si Arjuna sing wajib paring senjata nama Werkudara. Duh Koko Prabu, Koko Prabu Ndwarawati, kula cumadung dawuh bab lelampahan menika kadiparan. Yayi Punta ingkang ngapal dumateng solah slaganipun Yayi Arjuna menika namung kula. Mila daya-daya ingkang raka nyuwun pamit wigatos anganti wangsulipun Yayi Permadi. Sampun ngantos kedlarung-dlarung tilar ing sesanggeman sarta kewajiban. Nuwun inggih. Yen tetela kados mekaten kula ngaturaken panuwun duh Koko Prabu. Sawergung asirah janma mangsa baranga njeng Koko Prabu anggenipun badhe anganti Yayi Arjuna supados wangsul dhumateng Praja Ngastina. Mugi-mugi mugi-mugi kanthi wangsulipun Yayi Arjuna sageta andayani katentreman sarta jabang bayi enggal pinaringan pusaka nami. Inggih, mboten langkung sendika ngestaken dawuh. Gandanya sekar kehadung Sinokarta mrih tamtu tamtuning utama titi. Tetep dadi pangubahaning ong wadya tentreming ati tamtu kena dina lada diasilir wulan dadari mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae. Gus Ndara Arjuna sakrampungipun perang Baratayuda sampeyan goleki Banowati. Kula ngertos, kula niku wong tuwa pintere pinter sampean, ning pengalaman nyuwun sewu adoh kalih kula. Bener sampean niku sarjana, ning nek perkara wong gendaan niku kalah kalih Semar. Sampean kudu njaluk rembug. Sampean kudu njaluk rembug kalih Semar Badranaya niki. Pancen Gus, pancen kaendahan niku mboten wonten sing ngungkuli sakliyane endahing katresnan. Kesusahan punika mboten wonten ingkang ngungkuli kejawi tangising katresnan. Kabungahan sing ngrenyuhake, kabungahan sing ngrenyuhake, kabungan ingkang ngrenyuhake menika yen lagi kangen karo sing ditresnani. Kula mboten maido. Sampeyan niku sanes tiyang loro, saudon telu sauruban. Sampeyan niku satriya sa siji tri telu ya menika jagat. Kudune iso nyawijekake jagat telu ing antarane jiwa raga kalih sukma. Lah kok mung trima kudungan karo jarike Banowati niku pripun? Mangeling Gus, mangeling. Wisnu menika binelah panitise marang Ratu Ndwarawati kalian panengah Pandhawa sampeyan niku. Ngibarate geni lan urupe, kembang lan sarine, apa patrape titis Wisnu niku kados mekaten. Awit nyuwun sewu wonten paribasan paduka inggah. Gus, dateng pundi Gus? Gus, weh, Ndara Arjuna. Oh, dateng pundi Ndara? Ndara Arjuna dateng pundi Ndara? Ndara, sampean badhe teng pundi lho? Jrodyas wuyung mulat sekar ganda nyorum hangra rujit nala linalitan bangkit lali ing Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netramu manuta ndak emban aja kunir pita kang sela pindha kartika baya mirah baya inten pepujanku wong ayu. Kakang Mbok Banowati, pedaya apa Janaka urip tanpa sesandingan kelawan panjenenganmu Kakang Mbok Banowati? Kendel nggih, Den. Kula mboten maiben sepinten abot ing katresnan dika dumateng Dewi Banowati. Ning mangeling-eling sampeyan iku satriya lho, Den. Kula aturi emut, Gus. Jagat niki digelar ora mung Banowati wanita sing sulistya lair tekan batine. Mangenget nggih, Den. Ampun kedanan karo Banowati. Nggo tumut kula pados kletik-kletik teng guyangan nggo. Ampun kuwatir. Kula mangke mang bayarana. Tulung, tulung. Kowe krungu apa, Truk? Gareng kuwi swarane wong sambat. Inggih. Mapane ana ngendi? Ngisor jurang nika, Ndara. Kowe apaku? Abdi sampean. Kewajibane abdi marang Bendoro manut printahe bose. Tak kongkon jegura jurang kono, Gareng. Petruk. Wonten napa, Mas Gareng? Kowe apaku, Truk? Adikmu ngono kok. Kewajibane adik ning kakang kepiye? Adik kudu manut ing printahe kakang. Tak kongkon jegur jurang mangkata ya, Truk. Ngono akeh tunggale. Rumangsaku kok. Petruk, kowe apaku? Jangkrik sing takoni aku dhisik lho, Dak. Ngapa to diwolak-walik kok? Ora iso turut tuwek ngono. Sing tuwek dhisik kowe apaku? Adikmu. Kewajibane adi nyang kakang apa? Kakange kudu manut ing reh perintahe adik, njegur jurang, Truk. Kakrokane, Mas. Petruk mangkato nyemplung jurang. Tak imbui bayaranmu 1000. Nggur 1000. Gong rene, Gong. Mangsane kok eh. Nyapa to nyapa? Kerja sama. Kerja sama piye? Aku nek nyemplung jurang sisip sembire luput katuranggane bisa tumekaning pati. Lanjur kowe aku tak nyilih sabuk setagenmu. Sabuk setagenku, heeh. Engko talenono ning awakmu sing kenceng, aku tak nggo gandolan mlebu ning jurang. Yen kowe mlebu jurang pisan, kowe mati, aku ya mati. Kowe kudu tetep ning kene. Dadi pancikane Petruk. Engko stagenmu, sabuk stagenmu tak nggo gondelan. Ngono, heeh. Jumuken dhewe. Heeh. Apa? Nek jare buta, sing buta sing jumuk. Oh, mandamu ora. Sabuk stagen ora tau ganti. Ngambune kelar penguk-penguk. Ah. Talene sing kenceng, talene sing kenceng. Ah. Wis ya. Heeh, nyemplungo, nyemplungo. Tak ning kene. Heeh. Wit, kok kenceng men, Truk? Truk. Petruk. Truk, kowe aja nggeret-geret aku, Bagong. Wong edan. Piye, Truk? Wah, iki wis entuk iki. Oh, lah iki sing njaluk tulung bengok-bengok, Gong. Oh. Kakang Mbok Banowati, Kakang Mbok Banowati, Petruk tak pecah ndasmu kowe engko. Ora matur nuwun malah ngelok-ngelokne. Ono sing nyemplung aku, sing narik ana anggrok kuwi aku. Pemangsaku kok ora terima kasih karo sing dijaluki tulung. Wah, kok langsung ngandang. 18 plus iki. Kakang Mbok Banowati, Yayi Dimas Arjuna. Petruk, wonten dawuh kowe tuku rokok ning Tulungagung. Adoh men to. Ndang minggato tukokno rokok ning Tulungagung. Lah kon ngalih ngono lho dadak ngalasan nukokne rokok, nukokke rokok rumangsaku. Kados pundi lelampahanipun kok ngantos paduka mapan wonten saklebetipun jurang Kakang Mbok. Tobat-tobat. Aku dioyak-oyak karo Kartomarma lan Swatama kang bakal nggonjak aku Dimas. Piye kabare Baratayuda? Inggih, Baratayuda sampun rampung. Pandhawa ingkang manggih kamenangan. Malah atur wuninga Koko Prabu Duryudana dinten sakmangke sampun pejah Kakang Mbok. Syukur, syukur aku malah melu bunga Dimas. Kang tegese ora ana sing ngalang-alangi katresnanku karo kowe. Nuwun inggih Kakang Mbok. Muga-muga kanthi srana iki bisa nyawiji meneh katresnan loro sing suwe ora bisa dadi sawiji ya Dimas. Kala narepa Kresna kan tulus anyakra ring Resiwara Jahnawi Suta ing kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Aku ramaida sepira to kangenmu lan rasa tresnamu marang Yayi Banowati, nanging elinga ya Di. Yayi Banowati mono tilas garwane musuh. Saksedane Yayi Prabu Duryudana, tegese Yayi Banowati dadi putri boyongan sing kudu nampa paukuman. Ora ana sing wajib paring paukuman marang Yayi Banowati kejaba kadangmu sepuh Prabu Puntadewa. Mengko yen wis ana tibaning hukuman saka Yayi Puntadewa marang Yayi Banowati, Banowati arep kok kapake wae monggo. Ayo kondur. Puji syukur marang ngarsaning Hyang Agung. Anakku Arjuna wis eling marang Purwodaksina. Ketitik wis bali marang negara Ngastina. Janaka, wis sesasi putumu anak Abimanyu kelawan Utari iki durung pinaringan senjata nama. Dimas Bagus Arjuna nadyanto ingkang lenggah iki kabeh para pinisepuh ndak kira luwih trep lamun ta siadi ingkang paring pusaka nama marang jabang bayi lanang iki. Mula kang mangkono Yayi Arjuna, aja tidha-tidha kang dadi pangrasamu. Kabeh ingkang padha lenggah iki ngenteni sabdamu, anggenmu bakal paring tetenger sejarah marang bocah iki. Ayo Janaka, mara gage tindakno darmaning eyang. Ayo jlamprong mesakake panandhange anak bocah umur meh sesasi parandene durung duwe jeneng. Kawula nuwun inggih dumateng sedaya ingkang sami lenggah, kula nyuwun tambahing panjurung pangestu pandonga. Sak sampunipun kula ningali dumateng pasuryanipun jabang bayi, cetha kalamun mboten geseh kaliyan anak kula pun Abimanyu. Mugi sineksenan jagat saisinipun putu kula menika kula paringi senjata nama gandeng lairipun ing purnaning Bharatayuda ing sasi mulut punika kula paringi tenger pari kesip ya paripurna sineksenan jagat saisine. Napa cah bagus kowe diparingi nama karo eyangmu ya gene kowe budi ngayang-ayang. Ana apa ngger parikesit, ana apa ngger paripurna. Hoe hoe hoe. Wonten menapa Koko Prabu Ndorowati? Putu kula ya gene kok malah nangis. Nyuwun sewu, Yayi Punta nate janji menapa kalian Abimanyu rumiyin wonten Bharatayuda? Ansamar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana ing putuku bocah bagus parikesit kowe nangis budi ngayang-ayang kaya mangkono satemah ngelingake karo simbahmu Puntadewa. Biyen nalika mbahmu ngayahi peperangan Bharatayuda, Senopati Ngastina ya kuwi Resi Durna. Puntadewa iki dikupeng nganggo barisan Cakrabyuha. Ndak kira aku wis ora bisa arep-arep urip maneh. Ning merga saka kaprawirane bapakmu nalika semono nrajang barisan Cakrabyuha medhot ananing pabarisan satemah eyangmu Puntadewa iki luwar saka bebaya peperangan. Nanging bapakmu Abimanyu sing dadi korban diranjap gaman kaya landak dadi pengewan-ewan. Ya merga saka gedhene lelabuhane bapakmu biyen nyelametake kelawan Puntadewa. Yen bapakmu ora ana sing makili anake, Besok kowe dewasa parikesit bakal ndak lenggahake dampar dadi ratu ana negara Yawastina kene cah bagus. Pangeran arep tindak ngendi? Nderekke para pepunden-pepunden. Aku tak kandha luwih dhisik. Putumu lair panjenenganmu ora nunggoni. Meh sesasi kowe ninggalake Ngastina ora kumpul karo sedulur, ora pamit karo bojo, ora pamit karo Sembadra. Kowe lunga ngendi? Kowe lunga ngendi, Pangeran? Ora. Ibune kula padha guneman sing ora-ora. Nadyan to kowe ora jujur, aku ngerti kalamun to kowe goleki karo Banowati. Iya apa ora? Merga rina wengi sing gumana musik ana batinmu pancen ya si Banowati. Dina iki wonge wis mati, kowe aja ngapusi karo Sembadra. Aku rumangsa dadi bojo ora ana gunane babar pisan. Yen pancen uripe Sembadra iki ora bisa gawe tentrem ing rasamu, bungaing batinmu Pangeran. Pedae apa Sembadra urip? Kowe aja guneman sing ora-ora Sembadra. Sembadra. Panggung